siapa? Dari tadi. Pak Pendi. Pak Ajet. Di Cengkareng sudah jenengan kok dereng. Rumahku kono sik, Mas. Hah? Itu perwakilan. Oh, perwakilan. Biji mana bisa perwakilan? Kalau Pak Lurah gimana, Pak Lurah? Jelas ora mulih kanggo, Mas. Telung lembar perwakilan sedanten, J. Maka ditunggu nggih, Pak. Telung lembar iki sini-sini to, Pak? Heeh. Lah sajroning ati datan luntur saya merati orang ngerti aku orang mana dadi garwa aku acara kan. Ini tuan rumah. Oh iya. Yeah.
Enggak ada yang joget sama sekali ya, Mas. Heeh. Entar dulu, Bu. Arisan dulu. Oh, ngono. Kira-kira nek rekwat gowo iki men MC sebelahnya. Bapak? Oh. Ya neh. Satu tan sajrone ngati. Wong ora nggih BH nomere. Tan lu. Rondo anak papat selalala ayo termasuk kuih.
monggo Pak Mir. Tiga rondanya mas. Wis tak aturi boleh bojo sing tresno walas sejati pungkasane Sri Lamuti gawe loro ora urung saiki dadi rondo. Oh,